Pak, jangan lanjut. Jangan lanjut. Jangan nyanyi malih. Lanjut malih. Rame-rame kok ngene. Iki acara reuni keluarga besar Mbah Merto Dikromo ing dalemipun Mbah Marsam Tempur Sari Tana Mulya. Lan aku ngaturaken matur sembah nuwun dhumateng ketua panitia. Asminipun Pak Lewayong yo. Bendaharanipun asmine Bude Yuyun yo. Lan ugi sekretarisipun Bule Rizko. Luar biasa tenan. Puji syukur ngarsane Gusti awak dhewe wis diundang ana kene. Ora ketang gawe belajaran ya Mbak ya. Yo, Pak. Timbangane ndelok bantengan alok ndelok Gio Equine Official. Dalam siji iki pancen tok markota lan muaregane. Yo, Pak. Muga-muga awak dhewe diundang ya, Nduk ya. Yo, Pak. Nek iso karo gamelan sakset, kelire yo dhuwur, terus gede, terus sindene yo punjul saka 10 ya, Nduk ya. Yo, nek kuwi manut sing nanggap, maaf. Niki awak dhewe Lanjut lapan. Niki napa wonten sing request malih? Sampun Pak Dalang, lanjut. Oh, nggih. Sadurunge lanjut lakon, awak dhewe kerawuhan tamu besar ya, Mbak ya. Oh, ya
Mak, sapa Mak? Iki kerawuhan tamu besar yaiku Ketua Sanggar Taruna Kridarasa. Yo, piyayine lenggah ten mriko. Luar biasa, Pak. Iki yo aku yo termasuk murid sanggar menika. Tak promosi sithik-sithik ora apa-apa ya, Nduk yo. Yo, Pak. Sanggar Taruna Kridarasa yo ngajar pedalangan, karawitan lan sinden uga vokal. Oh, luar biasa, Pak. Monggo nek duwe dulur utawa kanca seneng marang kesenian langsung dihubungi piyayine mawon. Oh. Iki naskah surprise yo. Badine piyayine mboten roh. Yo. Langsung lanjut lakon wae, Mak. Ayo dilanjut. Niki kok kita betul cabang bayi arep dikapakke niki sinuwun. Pukulan. Nggih pukulan. Nggih pukulan kok kita betul cabang bayi. Wis waktu ora menengo kabeh. Bayi ini bakal tak cemplungke karo Candra di muka. Golek pusaka wae. Dolinge sinuwun.
ngambet ngantos jempol suku. Apa to tandane? Anggegem potang anta kusumo. Daya masihate bisa mabur tanpa lar, metik tanpa sukam. Anggegem capek basunanda. Daya masihate yen udan orang udanan, yen panas orang panasan. Sepatu modo kerjemu. Daya masihate yen mabur ngliwati kayu atau air lemah sangar dadi tawa tawati tawa. Mingga ing dirgantara sang Gatot Kaca kebatur kilang kesep pindha katen sumu-suping limo limang toko. Jenengan sinten? Aku kakekmu. Mangka kowe kudu lungguhi saku. Nuwun apunten. Mboten ora apa-apa, nggih. Saiki ana sing ganggu Kangbangan Suralaya. Ana sing gawe kisruh Kangbangan Suralaya. Sinten niku?